Ojo noleh nang buri. Engko ono sing meloi mitos nomor siji nang Gunung Madyapura. Sekawan limo, lek misalnya basa Jawa alus, sekawan niku artine papat. Limang wong munggah Gunung Madyapura, sing wong cuman papat, sing siji iku Demit. Len, madu kamera Len. Pasti no gak ganjil, bareng-bareng tapi genep. Kudu genep mas, gak boleh ganjil. Apa iku sing lewat iku? Apa aku gak delok apa? Kowe aku wis mulai paham. Kenapa awak dhewe kok akhire iso kok ngene iki? Iki wis ana sing melok. Itu teleknya Mas Juna bukan? Kalau beneran ini teleknya Mas Juna, berarti dari tadi kita muter-muter. Menurutmu siapa yang jadi Demitnya? Siapa yo hantue? Ojo aneh-aneh. Apa? Aku pas munggah ngilap apa? Ono mitos sing mau langgar iki jelas iki. Suruh lemas iki, Mas. Piye to iki, Bah? Iki mung wit. Permisi, amit. Numpang nanya, Mbak. What? What did you say? Mbak! Don't call me Mbak!